Ya, nanti Bapak ke depan ya. Oke. Beneran ya, Pak? Asik. Joget lagi ya, Pak. Bu, sampai gunung ayo. Ayo goyang mawon, goyang mawon. Hati gembira ngono lho. Aku ki gumun lho nek wajahku dudu wajah pasaran sawer apa piye? Angger wong nyawer kok mesti nanggone wong wedok terus yo. Siapa bilang wajah sampean tuh pasaran? Kula niku jane nggih nampa, Bu. Kula niku disawer pinten-pinten kula tampa. Mboten nyawer dhuwit rokok nggih kula tampa kok gumun kula niku. Aja kaya ngono lho, Mas. Tak paringi nggih lho. Sakar bisa. Informasi 2 lagu lagi terus. Pripun to, Bu? Sakar bisa.
Apa? Dek zaman berjuang jur kelingan anak lanang asik piye Jangan banyak-banyak, Pak. openi ning saiki ana endi Eri, kowe iki bodohmu rame-rame. Lagune lagi rame jadi ndek. Lho, kowe iki nyambut gawe. Sing bosok iya sing nyobit ya. Lambemu kuwi sing bosok. Kok iso lagi sok kaya jaman 76 ae. Lah kuwi kan eramu to, Mas. Iki ki songo anu lawe sing apik. Beda. Anggo tat-tat lho. Aku beda. Coba dang. Sekar bisa nyawang gunung desa dadi iya Bu ora iman gone padha lara di zaman berjuang jur kelingan Aris. Kowe iki jane mudeng apa ora Aris? ya mudeng ta, Mas. Penggitar kok iso kaya ngono kuwi lho. Sekar bisa nyawang Loh, ngene iki lho, Rik. Rasa mutungan ngono lho, Mas. Ya kok. Aku lho ora ati iki. Iki rombongan. Barangku kowe apa? Nek yo iki rombonganmu. Nek yo asu kowe apa? Sing ngelokne sok asu sapa? Aku ora ngelokne sok
asu. Lah kowe mau ngono. Lah iya, nek ya kowe asu kowe apa? Aku ora ngeloke yoga kuwi asu ya ni, sing ngeloke asu ki sapa? Kowe. Yoga yo. Lagu ki sing penak dijogeti. Lagu kok koyo nglokor kabeh kok. Sabar. Sabar kok kene lho Nini. Ibu lagunya apa, Bu? Yang tadi Dejaman tak tintintane detane detah. Jerene wis Biyen ate janji. Nek saiki ana nganti ning gunung dongi seko cakung yen mendung asili capek Mas ora cangkem yoker sing muni kendang gamelan muni kabeh kok malah sing tak tuti wah jan susah setruk aku nang kene syukur bisa pekok banget kowe. Kelane kok pokok-pokok ngono ki lho. Matur sembah nuwun Pak Sukijo, Bu Sukijo nggih. Alhamdulillah. Heeh. Kamu dapat berapa setoran? Dapat berapa? Matur suwun Bu Parmi. Pak Sukijo. Kene, come back to the place. Bareke. Campur sari koyo ngene. The dogs. Dedok dalmu jeblok kuwi. Warake yang sok dedok. Dedok ya asu. Bareh campur sari ke apik no kowe. Orang aku tak sogok no cekok murah-murah mari musik. Lah tak sogok jos. Kesuwen angel aku. Kowe iki nafsu apa piye? Ya maaf, kilap. Kok karepe kok ngemek-ngemek kae ket. Aku kilap nih, aku harus minta maaf. Ayo. Lah awas. Tak sogok ya. Tak sogok. The little. Hey. You're big. Maghrib. Lagu selanjutnya maghrib. Caedang iki. They cannot modot. Debet-debet bangun disko kuwi manuk-manukku dhewe kok dadakan debet-debet. Bare Bu ya. Kesel aku. Kesel karo yoga kuwi lho. Engke leren lah, penak leren. Masem kabeh kok sesuk. Sing siji debat-debet. MC-ne mumet. Mumat. Ladeni cah kok ngene. Wis leren sik lah, setengah 6 punjul lho. Bapak-bapak, ibu-ibu, saderengipun lepatin pangapunten menika kadang-kadang saking Windy Laras ala Kalin cerah foto gentabuana genset ler pesak petawis wekdal mengke sasamul badhe salat isya. Kami ora sah. Bu leren nggih, Bu. Sing domah ngakon leren. Wegah. Paket teh. Kelingsingan, Ket. Gak. Iki sing ngebarke aku apa kono jane. Aku ki MC lho. Siji kasil. Fanmu akeh lho. Nanti jam 8 main lagi. Oke, nanti jam 8 main lagi. Bapak-bapak, ibu-ibu. Enggak usah, Pak. Udah lah. Podo. Udah Pak, ini setengah 6 lebih Pak. Belakang udah pengajian ya Bu ya. Belum. Enggak usah. MC gak nyanyi blas. Iki ya goedan kabeh apa piye jane? Campur sari apa jane? Udah. Saya enggak sanggup. Ah bodo amat. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya Pak ya. Telingsingan. Iki sing demakon wis Erik.
Siji meneh mbahmu iki nabrak magrib engko. Masih bersama MC tuanya Indonesia, Bugel Habib Prayitno. Sarang-sarang Windy Laras. Diparani ngoyo-oyo. Wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yogo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yogo. Leren kabeh. Kang kadulu Lho tak kira kawin kontrak tresnanira kang satu Cinep hotel Larasati rumah saben rasa tresno kang setya satu tresnanira Sri Huning Wirat Moyo. Iki bawane kawin kontrak lho mau. Sri Huning Pak niki pekok niki. Oke. Mbok pekok. Aku anyel kok karo kowe iki kok. Lah nyanyel apa? Wong Sri Huning kok bawane santri pekok iki lho. Kawin kontrak. Terus Nginep hotel Larasati. bocah kowe. Regane 250. Kuwi ngono lelakonmu. Balik ngono gatel-gatel. Sri Huning nggih Pak diaturke nggih. Bukane celuk, Dik. Dik iki Sri Huning spesial kagem pepundhane awake dhewe, Pak Warno. Ngapokne, Mas. Oke. Sri Huning Mustika Tuban. Lapung tresno Sekep, lan sapoyo pati. Marat-marat dene wirat moyo. Prasetyo Anambut rapi pekok Siani datang graito Kang sinatra Kadang dibati Wirat moyo putranira Suralawing Adipati
Jaya Pati Kang Raden Wiratoya Kang Prasetya anambut krami niki nggih lha nggih niki malah pun tepang kula awet riyen kok Pak nggih beliau kan mboten kok riyen Pak Santoso kula ngandhape ya Pak kula juniore iya nggih Pak jenengan niku masa jenengan juniore genah tuwek jenengan kok ya lho kok junior aku karo Pak Santoso tuwek aku senior ngono ki lho oh lah matamu katarak ngene Pak mengke jenengan ngersake lagu napa pun to niki kalih nguri-nguri budaya nggih Pak. Pun dados menapa? Nya mengke ngersake lagu napa kacih ditembangke mawon. Pun boten sambayar. Estu. Nggih, boten perkawis Gong. Monggo Pak Departo.
ngrasakno dhewe kono ini lah. Ora arep hake aku. Kok sik ya Mas. Iki tak nganu sih. Kowe transaksi ngono to. Lah wi bocah epilepsi kok ditekoni. Epilepsi piye? Sing gampang lali jenenge apa? Amnesia. Kaya deng hernia. Cok. Cok piye to iki? Ngarake mesti kok cok iki lho. Kaya basane ragil ae. Maksudnya kan anu epilepsi barang lho. Aku mbok padake ayam barang iki lho. Lah nggih Pak, niku ki nganu mungsuhe kula niku. Mentang-mentang disawer akeh wae ngelon aku cok ya. Ampun. Menawi dosa Oh kan. pancen. Nggih. Bocah epilepsi ditekoni. Oh tekan apa nggih lho. Nggih. Publik iki. Kalih Pak RW. Oke. Tenang Dik, engko foto karo aku santai. Adik-adikku blacksmith. Iki tintingane, Dok. Ilang, Mas. Aja lali pawelingku. Muga mono Mas. Janji-janjimu. Aku kan biasa tak enteni nganti sak matimu. Spesial buat Pak D Parto. Ini manis sekali. Windy Laras, yo yo yo. Yo. Kisah jroning atiku. Nalika sliramu tinggal aku. Apa sliramu ra krasa? Aku kudu sambat karo Suwon rino lan wengi. Muga-muga Gusti ngejam sok kapan anggonmu kali iso kumpul kaya dueng muni. Katon seliramu wae. Minggu ngarep boten main. Kosong. Dior, radang-dang. Ampun. Wah, alah. Ya gong ki piye to jane ra nggo gong ki. Nah, Bukel marem tidak. aku. Bukel